Tak ingin iki arep nyambut gawe salah wis ayu. Sopo sih ora gelem karo aku? Dibujuk kaya ngono kira aku gawe masalah. Baik tekan saiki burung bali minggat ngono karo pureng masalah. Goleki sampai tekan karaokean ini tekan saiki pun memanggil. Jenengane ngono bojo durhaka. Kita tinggal nyambut gawe wis ayu ngene iki. Bojo anyar sing bagus, sing sugih. Model-model ini ki yo tiba balik tak telepon memanggil jadi kita ini gembok lawange dan ora iso mlebu omah genteni kita tutup kabeh ora ngono dek ning aku sembangun-bangun dilan iki sapa iki kerja keras aku kabeh ben dek karo pura kono pura 19 ah karo Mbak Ding kalah mungkin apa ngomongnya tidak rupanya elek ketenge gede lemu masalah orang gandengane babat blas ngono ki ora iso golek duit halah aku lho ngene golek duit dhewe wong wedok kuwi nek wis iso golek duit dhewe gek ayune ra jaman ini tak butuh bojo wis ngene iki wae lah wis delok tak telepon jajal tiba iso ora ditelepon ini ki sedang dalam panggilan lain. Oke, aku ora telepon meneh lah. Salah. Bojo ra kanggo gawe ngene iki jabang bayam salah. Wong lanang ra kanggo gawe. Durhaka biang ijolke sapi paling ya ora payu dijolke sapi. Dek rupane wae kaya ngono masalah. Ben tak menyang gawe ben. Gembok apa ben ra iso mlebu. Masalah tinggal nyambut gawe ngene iki wis masak ayu ngene iki sapa ngerti kok ning kono mesti ngomong gandeng-gandeng. Ijol iki kabeh ngene iki. Sing tuku aku kabeh ngene iki. Denen mah duwe apa ning ngene masalah. Mas, engko sampean nek bojoku bali diganti lawang, Mas. Iki, Mas. Pokoknya aja dibukai ngomong bae iki juragane gek lunga ngono kuwi gek golek pura lanang ngono ben padha gek iki Mas. Ngene ku wong lanang ora kanggo gawe iki motor lho. Tak tukokke lho ngantek ngene iki ora tau dinggo. Kok ya ora menggagahi Mas. Ngene iki sampean dadi wong lanang aja kaya bojoku Mas. Wis nyambut gawe sing bener Mas. Oke ya Mas, sampean tak gaji seminggu 1 miliar toko sing ayam nek karo aku. Pokoke gawean iki omah iki dadi apik, dadi mili-mili kanthi bojoku nek rene iki pangling saiki omahku. Nah, ngono iki masalah bagus-bagus banget. Pokoke kerjane sing rajin ya Mas kulo. Kok dilisik kabeh nek wis aja lali engko dikunci kabeh ngomong karo bojoku ngono pokoke sing ngomongnya rupane elek. Botak wetenge gedhi lemu kae rupane iteng rupane parem. Mas, tinggal kerja sih ya Mas. Salah. Apa cinta, apa cinta,